Pokoke selesai takoni joli iki sampean iki. Iki ban ku mulai gembos iki maune ra gembos iki. Hati lek beda mbak tuh neng warung, karena motor, motor itu bapak itu bang melaku kita anak beda lah. Gue enak itu enak. Lagi nganggur, itu neng mah ora yo. Lawangnya tutup. Yuton, yuk, Yuton. Neng diwongnya lek beda dulu yo tak gone warung. Neng diwong iki. Alah ngarit motor ya dadak gembos. Sepeda angel ra karuan. Jempleng rasane sepeda khas. Angel pol. Gue lah Yuton ra enak celuk iku neng warung. Dilut ya para yo. Entuk bang melaku. Nasib pol dina iki. Motor gembos ya ra nek. Aku jan nembel piye. Tapi tahu ya, gune di bocah kayak gitu lho. Iya lagi. Gune di bedaku ya tak ngarit mbak anu deh. Lagi lek tak gone warung dulu to, Dik. Ojo aku ngarit motorku gembos yo anu. Lah Yuton mah tak celuki ra enak putih tak gowo ngono Aja aja arep tak go anu iki. Arep tak go apa? Arep tak go ngarit diluk lho, Dik. Allah, domo iki kok malah ini karena ngarit kok. Allah, ndak diluk lho. Kok bedae kok bane gembos iki? Lah ya gembosne iki mau iki. Aku raro lho, Dik. Ora karo apa lho wis nggowo kok ora aruh. Weh. Lah iki biyen ki bane ki anyar kok iso saiki ngantek gembos kaya ngene. Pokoke selesai takoni joli iki sampean iki. Iki ban ku mulai gembos iki maune ra gembos iki. Ya Allah, Dik, dik aku rong duit lho, Dik. Duit nggo apa yang iki joli iki kok sing penting kok dadak rong duit. Lah rong duit lah piye? Wah, enggak mau tau iki kudune mbok joli iki. Kok penak men. Wong ban biyen ki anyar kok iso saiki malah gembos kaya ngene. Lah ya mbok aku ya ora roh. Aku ngarit gak mau tahu iki pokoknya iki kudu mbok ijol iki kok iso iki mbiyen ki anyar bane iki lha kok saiki malah gembos kaya ngene ini ki arep ngarit montore gembos malah iki bedae mbok gembos ni sisan wis ya gorono di tekone anyar iki Allah, kek rong duit piye lho, Dik, sampean ki. wis golek nang tangan opo piye wis gorono iki aku gak mutung sore arep tanggo ngarit iki wis gorono penak men nggih urung joliban. Motor gembos malah sepeda digembos nih sisan ini ki sedane ngarit yo mlaku. Wah, yo nek ora ngono yo ora anyar ban pedaku carane. Ah, nasib. Nasib kok apes men lho mau ya dadak nyilih peda barang gak kon dijoli ban loro ngene karo bodo ra duwe duit malah kon joli ban loro. Oh, tanggo sebelah ke jan 11 kok ae. Wong nyilih aku ya ora roh lek gembos lho. Kok ya kon ngijoli terus piye njajali.